Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam santun, salam rahayu. Semoga semuanya dalam kebaikan, sukses selalu. Dalam suasana perjalanan, semoga selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Selamat sampai tujuan, tidak ada halangan apapun. Alah, gedek. Itu sahabat saya baru nyemprot dari sawah itu. Juga yang dari arah timur ke barat juga selalu dalam keselamatan, yang dari timur ke barat selalu dapat lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa, dari barat yang ke timur juga selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Jangan lupa yang berkendaraan hati-hati, jangan lupa pakai helm dan segalanya. Ini di pagi ini dalang temon kampir ke warung yang teristimewa, sederhana tapi teristimewa, warung yang dah gondang kalau kok nih, warung makan Bu Sony yang menyediakan, yaitu segalanya ini sepanduknya di sini sudah ada semuanya. Ini kebanyakan warung-warung ini penggemar-penggemarnya yang hampir ke sini, yaitu sopir-sopir truk itu banyak banget yang hampir ke warung ini. Ya, suruh udah lama Mbak Temon enggak kampir ke warung ini dulunya, karena warungnya di sana, sekarang pindah ke sini. Makanya baru ini Mbak Temon main lagi ke warung ini. Yuk kita masuk ke arah warung ini. Inilah situasi suasana di warung Busoni. Nuwun, assalamualaikum. Lah, jangan mboten nate kepangge, warungnya pindah mriki sak niki. Nggih, pindah, Mas. Oh, nggih pindah. Kalau mbet teng ajeng kukus Mas niko nggih. Nggih. Petawis pun pinter wulan pindah mriki niki warung ini. Kalih wulan. Oh, kalih wulan. Ya muga pindah kene malah rezekine berkah barokah Mas Lakah nggih. Nggih, muga rezeki tambah kata. Anu pelanggane ra nggih pun sami pirsa pindah mriki nggih. Ya alhamdulillah, ini bagi pelihat channel Dalang Temon. Warung yang dulunya di depan Kukes Mas Bener, warung soto, warung sego tumpang, ini Busoni saat ini pindah sebelah timur sedikit. Nih sekarang pindah di sini. Niki menu pesadiane kita sesami wonten mriku nika nggih. Tasih. Ya, alhamdulillah niku wau Pak sopir pun sami mriki. Sampun nggih. Pokoke warunge jan istimewa tenan ini. Nenten wujude napa niku, tempe, bakwan, tahu. Yo kekancan karo kancane kudu sing sugih mesem guyu kita budhe nggih. Ah ning warung niku kudu sugih mesem guyu. Lah niku sing jajan apa jurakane kakung kae. Lah dodol ni mami dhewe. Nggih, mugi-mugi keluargane ayem tentrem, Bagas waras nggih. Nggih. Yes. Anu selama niki nuwun sewu sadeyan niki pun pinten taun dangune? Kali doso tahun, terus alajeng pindah mriki niki. Lebih kali pulang gih. Yeah, yo mugo pindah gono sithik ning rezekine tambah apik ngono bae to. Yeah, niki sing disadi teng mriki niku antarane sego tumpang, peco, nggih. Sayur, soto nggih. Nah, pokoke nek sapa warung wis anu iki ora entuk anyel, ora entuk ngoso. Oh, ngono lho. Niki wedang kopi, wedang teh. Yang jurone ngati digawe semeleh. Oh ngono. Waduh, jenengan nggih bayar mboten niku mengke Pak Kiai? Bayar dhewe nggih an. Hitungane benten nggih. Nggih. Niki yang tersajikan menu-menu teng mriki, dadi pelanggan-pelanggan sopir anu truk-truk kathah mriki nggih. Nggih, namane truk-truk wetanan. Oh, saking wetanan nggih, truk-truk Jawa Timuran ingkang anu budal ning ngilen nggih. Wonten arah ngilen dari Jawa Timur ke Jawa Tengah. Nih untuk sahabatku semuanya yang mau jajan-jajan ragate murah nih, rasane seger sumnya. Iki yang kene ya iku nang warung niki, warung sing teristimewa, warung Busoni. Lah niki suasanane warung. Parkirane ya jembar. Oh, nang warung iki penak karo ngingeti wong liwat. Oh, nang warung iki karo nyawang-nyawang wong liwat lho. Walah wong liwat ndalani maneka warna, enek lanang, enek wedok, enek enom, enek tuwa, enek perawan, enek rondo. Komplit niku wong sing liwat-liwat teng warung niki. Lah niki monggo ingkang badhe kersakaken nggih menika kampir-kampir wonten warung mriki, mulai jam 6:30 esuk wis buka nggih budhe nggih. 6:30 esuk wis siap buka segalanya.
Timbangane kliwet dhewe dhecek geni kesuwen wis kari marane warung siap sedia ngono bae. Nah, niki. Mriki nggih niki jari syarat yaitu nih mobil merah baru liwat nih. Arah Jawa Timur. Nah, niki. Ini suasana wonten mriku, monggo-monggo. Muga-muga wae sing lumaku perjalanan rayu wilujeng ora ana alangan sawiji apa-apa. Bisa sampai tujuan dengan penuh keselamatan dan kebaikan lho. Dalam temennya nek liwat mlaku layang nek ndi pite ya mung trimo kaya ngene lho saeneke. Wis sempet dipancal iso muga lho niki. Warung makan Sony. Muga sing badhe jajan-jajan mriki. Nah niki wonten mriki niki suasana teng mriki. Mbok tulung kula damelne kopi gelas cilik ngeten nggih. Nggih, damel kopi, gelas sing cilik mawon. Nggih. Nggih. Nah, bar ngombe wedang teh, ngombe wedang kopi, atine digawe semeleh muga gampang itu rezeki. Yo. Lah ngono lho, biar wedang kopi gelas cilik mawon. Lah kae bose kae ngono wedang wis entek njaluk jog yo bayar dhewe lah hitungane lho. Iya lho lah. Lah niki enten kerupuk teng mriki. Apa-apa tersedia nggih teng mriki. Iki kepepet nang kene nek wis kenal akrab urung godet. Saiki jaluk saiki entuk timbang weteng diperluwe. Monggo sedulur sedaya, mbok menawi saged dijagungan gegojekan sinaretan mampir wonten warung mriki saged to mugi-mugi rayu wilujeng kang di sobo warung rayu wilujeng ing sedayanipun. Tetap bersama channel Dalang Temon Warung Jawa, warung wong Jawa, Jawa Jawi jawab ora ninggalne tata kramane nyembung sedulurane murih rayu wilujeng uripe bagya mulya donya lan akhirate slamet sak kabeh lho sing sedayanipun. Lah menika ampun supaya iki nderek dipun subscribe channelipun Dalang Temon. Lah niki kula yo nggih matur sembah nuwun ngrasakne kopi, kopi di ning dhuwure cawen lho. Nek karo nek karo padha le menungso urip ning donya golek rezeki ora usah do eren lho, ora usah do meren, duwe bejo dhewe-dhewe lho. Wedang kopi tak jejere karo wedang teh, tegese wong urip ning donya niku ya maneka warna. Enek abang, enek ijo, enek kuning, enek putih sing do rukun, diyuk rukun, golek sandang pangan sewu dalan ning tetep ya iku berbudaya, yaitu berinika tunggalika, berbeda-beda sing tuku sapa, sing jajan sapa, wonge kudu diutamakne ora usah dibedak-bedakne iki to, Dik. Nah, karena pembeli adalah raja. Wong kuwi dituku mbok dite cilik, wong tuku mesti dilayani dengan sebaik mungkin. Makanya wedang teh karo wedang kopi dijejer ning karepe iki ora usah jeleh nggone ngladeni marang yaiku pelanggane demi kebaikan warung ini bersama kita semuanya. Amin Allahumma amin. Mekaten saking kawula channel Dalang Temon ampun supaya nggih dipun subscribe channelipun lan menika kepareng rahayu wilujeng sedayan pamuji kula dirga yuswa bagya mulya panjang umur murah rezeki kang lumaku lumangsono pinggir dalan gede teko nggone slamet sakabeh kuasane Gusti Allah kang ngayomi. Amin Allahumma amin. Lha itu bali daya warito walinya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.